ya melu rengeng-rengeng kok ketok iki saged nyanyi. Ibu nganggo rasukan abrit menika kalih sing jilbab hitam di depan. Yang belang itu loh. Yang belang tentu lebih enak. Kok belang? Permen kae kok permen. Ya belang. Belang kayak permen blaster ding. Kalian Ibu sinten, Bu? Ingkang ngagem Nun. rasukan abrit. Sinten? Jenengan iku kok ya Bu itu? Endang. Oh, Bu Endang, ya. Ngendi-ngendi kok ya enten asma Endang ya? Lah iya toh. Endang ana dhewe nya. Itu kuwi. Bu Endang kersa nyanyi. Lajengaken mriki? Saestu? Oh, mboten. Ingkang ngajeng ingkang ngagem belang. Mungkin Mbak Sur mau nyanyi? Oh, tidak. Ayo Mbak Sur. Kenapa tidak mau? Kalau Anda tidak mau, aku tidak percaya. Iki juragane bakso iki ya. Oh lah iya toh. Jane lak tenan. Baksone berarti ki mau tutup. Kok ngerti? Lah nek kene wonge. Lho, kowe iki kok ora ngerti. Lah piye? Karyawane akeh. Oh ngono, ya. Remasamu Oh, iki ya. Iki rencana iki arep buka nek Medan. Ngono. Weh, aku dijak ora kira-kira, Mbak? Oh, wis ora nampa karyawan kok. Ya wis. Ya gur agek rencana buka nek Medan. Oh, iya. Kelakone kapan ya sembuh. Ya muga-muga iso buka cabang akeh. Amin. Bacetke Mbak Wiwin. Nanging ya Ugi nyuwun pangapunten menika katur para ingkang piniji kepareng hambayang pinanganten tumuju wonten ing sasana wiwara kepareng muntapaken konduripun kadang pisan. Mbak Sur, monggo. Ya, atas nggih, Mbak. Nanging ya Sembah nuwun Jeng Wiwin ingkang sampun kepareng ngaturaken aja cidra katur